sampunipun kopilah binegalan artani rawos anting kopilah kan wani mewos maring begal kang sawidak makana saya Abdul Qadir Candi Nunung dening begal kang sawidak harga den pitambuhin maka ana wong sajuga amarane maring Syekh Abdul Qadir asru dening mawa Syekh pakira pa ingkang sira kang Syekh Abdul Qadir muwus begal waruhanira dinar serta nisun iki tanake mong catur dasa mangka begal ikamuwus malih ing nade paranehe iku sira ingkang dinar lengge sing Abdul Qadir den sira tambuh sun dekon ing kendek anak ing kacang klekan sun pusti pun begal asru ngucap ing panyanani sun ing fakir demapan sirangan dot ing dinar catur dasa mapan panggonan nirap lamun sun dulu dening kaliwat liwat ting sudra dan linyok sun pusti linyok musti demi